kebasan tanpa
hormati manunggale kawula Gusti, renteng ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Rujak salak dicampur krai, aku rapi.
Lali, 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 L
pengen nyanding seliramu. Apa yang ono? Pancen yang ono. Sare kawo semampir bunda. Yen rina wengi bingung awakmu tambah rusak. Ya lah oh witing tresno selaran saka kulino blara Bye.
podo maju yen wis rampung nuli adan.
suripe makmur weling pujo nganti lali. Nyambut gawe sing ati-ati kok koyo ngene-ngene. Wong pekus selubune wong mati pikiran harjo. Benang lawe klosone ulung yen ora garwani pikirku bingung. Yo panyuwunku aja gampang linglung numpak sepur waranane kuning. Sing sugih eling kolang kaling waranane ijo panyuwun kundang eling marang anak bojo. Ya ngono iku ngono panyuwunku. Iya pancen ya ngono andur suruh ning dhuwurku. Aja nganti bingung ayele kepeboyo aku urip mukti penyuwunmu bakal tak turuti. Thank you.
Thank you.
Gane gowe ngapusi ngan
apa senengmu yen menggawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Wancine wis surup soriya ngombe kopi jahe.